Ini yang jeneng siru nganti kawaran tangis maturukan pratitis ya ini sejati ini jeneng siru itu merasa ke opo kuatirin rasamu lamun tonen wis kino dratang soko garisin jawab apa yang jeneng siro hati seri biayi sinuwon pun tuh lo menikot inong kot ciciring wani putem teku di mana pulau menawi nyumurupi peperangan yang kangkatus pekat nopo malek rang terutoyo kumeni rang antawe sispon katus batu kopri pergi bisa mangki menawi tawonten kawuluy kang peten wangretos malah badhe kalepet kalepetan tus kados pun dikaluwarku ingkang dipun tingkel kados pun dirasi panah para kawula menika menapa malih sinumpu kami sayang sama kegatung pandumu menopo batu ketah perangga tening salep beting palatkan lancin tumpeng kelono katus bundi kulampu jengsak ketahan lampai selapan yeah.
tuh kekandangan ingat tumakin paperangan oleh barok tuh yai yang tuh jeneng kepingin burung aku paperangan barok toyu pun kakang bakal mati pun kakang bakal parungkan parang opo prabu suyu. Yateng raus manah kuno dene paduka tumadaan raup wonten ing sanggar pamujan praja ngamaru nadyan kirang prayogi paman kula katuraken sungkem pabekti mugi wonten ngarsa paduka paman. Paduka menika raja gung ginetara boten klep menawi paduka ngaturaken sungkem pangabekti dhumateng kula malah kapura-pura ingkang nyunggunge samudra paksami awit sampun kumawani minggah wonten sanggar pamujan paduka sinuwun. Inggih paman, awit paduka menika kalebet para sepuin Pandhawa kalian Kurawa Pramila dawah sami-sami nggih paman. Nenggih sinuwun. Lajeng paman menawi kepareng kula mangertos rawuh wonten pikantos menapa paman tebih saking negari Ngastina kula namung kadhawan sinuwun Prabu Suyudana inten ngaturaken nawala dhumateng paduka payane paduka dalah kadang-kadang paduka kersa rawuh wonten negari Ngastina sinuwun. Inggih menawi mekaten kula tampi nawala saking Bapa Prabu Suyudana Pak. Nggih, sumangga ngaturaken dumateng paduka sedherek. Paman Patih Arya Sengkuni kula wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Sasampunipun kula tinupiksa nawala menika kula sampun mangertosi menapa ta sedya Bapa Prabu Suyudana Pramila paman kula aturi paduka kundur langkung rumiyin dhateng praja Ngastina inggih paman. Menawi mekaten kula nyuwun pamit sinuwun. Kula teng gawa teneng gari Ngastina.
Koko Prabu Sumitro Ibo Kapitana Kalamun Tokon Kacang Dalam Koro Kacang Pandu Kepinek Soan Kone Ngarsane Koko Prabu Sumitro Miras Pantes Kon Kacang Bakal Biru Bukan Yang Tentu Bakal Murung Aki Perang Haroto Koyai memayungi sang sopo gusti kang karya sang